tak kira rabi ki ngira jajane tibake karo bojone iki samsaya balapan jajan. Urung kan ambek anake metu anake ngono. Wong telu balapan mlayu tuku bakso. Tugas ade. Dikene tahu dikene mie. Oh ya, kap napa sih? Kap mawon. Itu wis bakso ngene Lek Sarwanto. Bener tuh? Bener Lek Sarwanto berjo. Wedep pambene enak. Jaluk gaje. Emang ada? Gaje telas ki. Terus Mas. Nah, Kap aja ya. tuh. Ning desa iki rasa dadak metu-metu wis teri jajanan. Esuk bubur, awan ku ganti bakso, sore bakso, bengi ku mie ayam, ono bakso meneh lah. Ngono kok acarane meh diet. Jajan terus e. Paling tahu Mbak. Nggih paringi. Perdene iki aku meh dolan ning bendungan Jeragung jere sing viral ruame do ngopi do olahraga rono. Aku lho sing omahku cedhak 5 meter ana lho urung rono saiki gek meh rono. Jare dialane elek bar udan lunyu. Los trabes wis mbek enek iki sayem pokoke meh mendal-mendal meh ngetreng-ngetreng ning dhuwur gas. Ning desa ki suwah dune ra merasa dado ning bendungan Jeragung delokan kae. Kahanane wala sejuk ijo e. Nyuwun nang kene lek pesen kopi. Wah nang ngene iki aku ke Bali. Wayem, penak, adem. Delokan nge, sejuk e ijo royo-royo e. Besok rencana tangi isuk jogging rene. Rencana tok berarti tangi-tangi jam 8 jam 7 aras itu. Liburan wong desa kira perlu mewah ora perlu wah. Gelar kloso, delok pemandangan alas sing ijone kaya ngono, kumpul keluarga itu lho. Iki tutur delok sunset nganu apa? Sing budget mini ngono ki lho, ora perlu sing ning adu-adu. Sing penting delok sunset nyore, benga es wisan sadune pol. Aku ndek angen-angen aku mek camping ning gini matuk ya yo. Ngetiki camping ngono lho. Ngecamp masak ning kene. Sesuk beri Bali mung kono tok. Aduh. Jamu sih ben awak iki sehat, kuat, buger lho. Tumbas jamu beras kencur karo kunir asem. Lah sugere ram. Kunir asem tunggal nggih. Murni mawon nggih, Pak. Gen tambah kuat lho. Beson, purun jamu mboten? Nggih. Jamu. Kunir asem purun mboten napa blas lho. Iya, ora apa. Beras kan tak nganu, kunir asem. Iya, bener asam. Kunir asem wis tunggal lho. Jamu kin awak iki suger buger ngono lho. Kin apa ki jamu tolak linu, tolak rindu, apa tolak apa iki? Apa tolak melarat? Tolak melarat yo kerja, nek ora kerja yo piye carane entuk duit. Pinten dadi sak di? 9.000. Mau diteri bakso, saiki diteri jamu. Engko sore meneh teri apa meneh sen. Pokoke bakulan blitir nek ning desa iki. Ora perlu ning kota ngono iki, dolan-dolan ngono iki. Semeleh ning omah, ninis, teri bakso, teri jamu, teri mie ayam, wis jeneneng ki tenan kok. Iki lak Di. Iki lho deloken. Skincareku kan tak tinggal ning omah yo dienggo. Bukaan. Bukaan saya nah iki. Pilih skincare kuwi ternyata yo iso nggo wong lanang juga delok di apik iki. Merah merona glowing sempriwing. Laler mlayu kepleset. Delok nih. Lho nek tambah saya guyu saya abang kira glowing ta. Makanya gue pilih skincare andalan. Terus perawatannya neng klinik Imoderma Semarang Barat. Tajak perawatan ya? Perawatan yang kamar aku. Orang klinik. Lah ya tajak ayo neng klinik Imoderma Semarang Barat.
Ya gelem dah. Ayo. Gelem. Gelem. Kan nganu, kita gak putih sithik ngono lho. Untune kita gede-gede ini. Wong lanang macak wong itu ijen. Tapi aku ini delokan iki. Iki sing pipi ki putih. Tapi gulune wedang ta. Belang kayak zebra cross ngono kae lho. Zoom kene. Viral lah. Nek nggo skincare kita kan gulu, kita belang, ngerti ra? Raine putih, gulune iteng. Aku bebeku ala engo. Sayang, bengi ramaan terus. Ya piye nek Rama ora iso bubuk kok. Ngono lho, kono kok dari media tuh lho. Lho nyatane basic lah 56. Iya 56. Gedang ya men. Gedang gadis, saya serah gadis gedang. Dimangan. Gedang apa sih, Bu? Iya, pisang gadis. Iya. Tapi nak mbok mak mira gadis jadi nih. Ini apa sih? Bakwan. Hambel, lukai. Jen. Matian terus. Pantang kenyang sebelum tidur. Bener ya? Pantang tidur sebelum kenyang. Ibu tuh hari ini demel ngantuk kan mulai. Lu jare mau emo. Berarti mboten sias. Mboten sambil jangan. Enggak, suka yang gue. Kamu lah ya mesti mak meneh tau. Enggak, diet aku. Orang mungkin. Iya, diet aku enggak. Mie pengen mie jan ibu tapi tak empet nih. Mangke. Besok bu, besok mau besok bu, besok. Suamiku sing ganteng dhewe tangi. Sayang, ngopo to kesungki? Mbok senyum ngono lho tangi turu kok. Terus Kesel. Main maam sih apa main nang toilet sih? masa apa sih? Aku masak soto nggih bergedel. Mon pita. Dulu masakan. Kira kayak digosisan aku ning toilet. Soto. Kok nek sampe ning mburi sen? Iki bergedele. Dulu. Enak dong. Sotone iki. Sambelnya kayak diingan digodok kok. Mie es buah ya? Es buah. Apa es semanku? Asik. Mana? Lek ning toilet mandi ki maem. Mandi ya. Kita ngira mandi loh. Ini mandi. Ini lho bojomu angger krungu aku meh adus lak. Delok iki. Ya. Langsung sibuk klambi. Disaline. Jen. Melu wis mandi yo. Meh mandi meneh. Pindur apa-apa. Terus pindur apa-apa jare. Sing kemeti lho. Meh mandi sibuk klambi. Ngene engko bar mandi. Sibuk ke gawe KS. Terus Sarapan. Dulang. Mesti ndak dulang. ya Allah. Sing bejo kok awakmu jene iki. Pada dibejo. Tasik. Thank you. Anu depan sana. Aku mah ikut kok.
Mau mandi kok. Ikut. Ya, Nunggu depan. ya cepet tak boleh mandi. Iya, cepat. Apa gue? Aku juga sakit bu, kenapa aku selalu salah dalam setiap hal, kenapa harus aku yang selalu dipandang salah, kenapa juga setiap ada apa-apa aku yang selalu salah. Aku juga mau banget ngeluh tentang keadaanku ini, tapi seolah-olah semuanya aku yang salah dan aku yang harus mengalah. Aku juga capek. Aduh, lagu nih. Sak ya. Wis pengen dibuka Facebook. Kok aku ngerti langsung buka HP? Enggak kok, ngerti nek kata-kata nih. Ayo semua kan ini. Heeh. Tak buka cuma kan saya kebayang suara nih. Wis ben suara nih. Sak ya. Kadang tak senang nih, terus tak kongkoni terus. Tapi ya, nek awak orang adik bagus, bingung juga. Bingung. Apa gue cek aja ya?